kemawon nih wedalipun jamu dalu. Lah iya. Nggih, saderengipun kula aturi sugeng dalu lan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dijawab sareng-sareng nggih. Kula dongakno selamat sedaya. Sing jawab mek wong ngarep tok. Hukume wong jawab salam menika wajib. Sing muruk salam sunnah. Mongko ana wong salam gak dijawab berarti dosa mi. Dublek. Kula dongakno selamat sedaya. Selamat sing rawuh. Selamat warga desane. Amin. Ugi pamong prajane. Sugeng talulan assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah yuk kompak. Kompak masih udan mi, tetap semangat. Tetap semangat. Nggone ya jemek. Nggih. Aku gak nemu nggon. Barang gelar kula sapa nang bokong ki gembermet. Apa mi? Orong-orong arek. Nggih Mami, ampun supeng ngaturaken sembah nuwun sanget kagem sedaya Bapak Panitia, Bapak Kepala Desa serta perangkatipun. Oke Bapak Kapolsek, Bapak Narnamil ingkang dalu menika rawuh. Sembah nuwun. Nggih, ugi matur sembah nuwun kagem sedaya grup sabu. Arek-arek sabu, Umi Ingkang Kenti sugeng rawuh. Umi Kenti, Umi saking Balongmoco sugeng rawuh. Umi Balongmoco sugeng dalu. Nggih. Acara menika didukung kali THJ Audio ugi Fortuna Lighting. Ugi Mas channel-channel yang di depan matur sembah nuwun rawuhe. Channel-channel sehat YouTube. selalu, panjang umur, rezeki lancar. Ugi kunjuk matur sembah nuwun Mami Okta iki mau dihampir nang omahe Mbak Aurel. Aurel Wedding. Sembah nuwun untuk Mbak Aurel pinaringan berkah Gusti Allah kesehatan rezeki kathah barokah. Amin. Yuk. Sesarengan duo gibas ayo Cak. Kebutno Cak. Masih bersama Drewong acara Bedayan Sekar Sari. Kudu sabar lan arimo. Dari mana kacangnya lintas, dari sawah turun ke kali. Dari mana kacangnya lintas, dari mangsa turun ke Tasik sesarengan olah artis saking Budi Wijaya. Yuk. Anak-anakmu, adik-adikmu yuk celun yuk. Untuk penampilan yang perdana akan saya tampilkan Ning Bella, Ning Adis Arista, dan Ning Kiki Amelia. Anyar. Mami, ampun supe Mami. Dalam. Pemberitahuan saking Gadel Balung Panggang. Gadel. Nggih. Sedaya masyarakat niku enten napa rek carane wong kene niku nyusuk. Niku kartisnya itu 50.000 wis dijamin iwake akeh. Oh, acara nyusuk. Nggih, iku pagi di Desa Gadel. Besok jam 6 pagi. Gadel iku Surabaya ta? Gadel Balung Panggang. Ijone rawani ganggu ana sing duwe Nang Semarang mampir kos-kosan, tak kira sayang dianggep koncoan. Mangan bandeng dicampur roti, bojo ganteng pancen panas hati. Selanjutnya yuk. Di belakang Ning Kiki Amelia akan saya tampilkan si cantik jelita Ning Dias, Ning Marsa, dan Ning Umi ku lapon dekem nduk kono. Rani Asmara, Ning Nana Salehu. Ya ngono abatut. Sing duwe iki lho, Mas Nurin. Wadek menari-menari. Sing menari apa, Mas? Mbak Rani, kenapa?
Kamu lagi luka ya, Mas. Dobeni es Sekarasari weton Lamongan. Terus Mami, Mami Okta Serli aja dadi omongan ayo yuk. Nek nang jombang piro sengon lemahe genengake wedine dodok gak sambang yen kiri lingon yen ora seneng apa mestine. di belakang Ning Nana Saleho akan saya tampilkan pelangi tembang-tembang manis campur sari Budi Wijaya, Ning Anik Kumala, Ning Ika Rompong, Ning Nyantika, dan Ning Ayu Sabdosi. Iki lho. Andang-andang dongor pilingan gak tak pandang saya kelingan. Jare kamu ngesuwek pinggire atine bingung bojo gak mulih. Tak rewangi yen duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi loyang tontoan umur kari senenge mi wis golek sing duwe. Jadi tak balekno kok. Nggih, Di selanjutnya belakang Ning Nyantika akan saya tampilkan Ning Wikum, Ning Yuni, Ning Rizky, Ning Susanti. Sulingan kayune jati aku kelingan sing marakno lara ati. Jarek kawong suwek pinggire atiku bingung peno wis ana sing duwe. Tak rewan duduk sumur kari nyumbere ora melu ngombe. Tak rewangi tontoan umur kari senenge dipun aturi salajengipun pemain sinetron. sinetron yang sudah hadir. Yang pertama, Ning Endang Sukendut, pemain sinetron. Kejarlah daku kau ku tampek. Ning Sartini, pemain sinetron apa Mi? Setetes air hina. Ning Titin Mustiko Waras, Putri yang tertukar. Putri yang disakiti ya.
rejeki. Segera Apa? Mami Okta tampilkan temriki senior-senior saking Budi Wijaya ingkang pertama dipun aturi katur Ibu Yayu saking Lamongan. Kaping kalih, Ibu Mary saking Mojosari. kaping 3. Ibu Irma saking Jombang. Andang-andang dhuwur pilingan katak panjang saya kelingan. Yang Semarang mampir Surabaya, kadang sayang digawa wong liya. Iwak bandeng dicampur roti, kunjung ganteng pancen manas hati. Bu Inga, Nggih, sepindah matur sembah nuwun suwane para rawuh ingkang sampun mirsani pagelaran akbar Budi Wijaya. Wijaya. Ana pengumuman yo. napa? Mari bedaya niki rek, aja ngatek dhisik ana pagelaran lawak. Pelawak kondang Jawa Timur. Sesarengan keluarga dalam Budi Budi Wijaya. Wijaya. Monggo Semonggo. Mas. Kutang Jombang arane Jawa Timur tratae uga disebut kota beriman bersenda nyaman wis dadi nyatane kota santri ya pancen akeh pandhae kesenian ludruk iku kabudayane ludruk Budi Wijaya iku ludruk andalane Kang Mas Didik Porawanta iku pimpinane dasare Pancasila wis dadi landasane terkawis sedaya uga ora lali minggu ya pancen akeh sing nyatane pancen kota Jombang iku kota pendidikan kana kanggo contoh kanggo patuladan rakyat terus berjuang ningkatno pembangunan pancen maju kota kabupaten Jombang. Mbak Inga, Nggih, Mami. ugi kaya matur sembah nuwun katur sedaya warga, sedaya pendukung, sedaya narasumber ingkang sampun